Panjenenganipun para priyagung jaraning nata para sarjana sujananing budi. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes pinundi. Langgong-langgong wonten ngarsa panjenenganipun para alim, para ulama, panjenenganipun para kiai, ibunya para ustad lan para ustazah. Ingkang tansah rinten dalu sumanding kitabing suci wahyuning Ilahi. Pinangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun ingkang hamengku karya. Nunijih panjenenganipun Bapak Aulil Amri almarhum dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Marinah. Sumrambah panjenenganipun kadang pisan sutrisno. Nenggih Bapa. Tugiyanto dalah panjenenganipun Ibu Sumiati. Ingkang kaomyongan panjenenganipun sesepuh pinisepuh. Tuwin para kadang kaneman kadang werdo muda lan mudi ingkang mijil saking laladan Jalan Setunggal unit sekawan Kecamatan Rimbu Bujang. Sarening sampun sawetawis pangadibusana DMD Dian Mekar Dekorasi. Salah setunggaling pangadibusana ingkang mijil saking laladan Jalan Kulim Tirta Kencana Kecamatan Rimbu Bujang. Pun paripurnaning pangadibusana ngrucat busananing risang temanten saribit miturut adat Widiwidana Surakarta hadining rat. Ingkang sampun kepareng anjengkaraken risang temanten putri Kenya Ayu Vinasari SE. Jengkar saking panti pamondokan Panti Palereman. Ingkang sampun den apit keng Rama dalageng Ibu piniji minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Ingkang sak mangke badhe hamapak rawuhipun keng Raka Garwa. Pepudayanipun pun bagus Lupi Daniarto. Setelah kedua mempelai, mohon maaf, setelah mempelai wanita berada di pelaminan, duduk di singgasana pelaminan yang didampingi oleh orang tua tercintanya. Dan sekarang pengantin pria Lupi Daniarto setelah didampingi oleh orang tua tercinta beserta para pengomyongnya. Jikalau sudah lengkap, kami persilakan untuk bisa diarahkan menuju ke area bawah tinda. Di sana yang bertugas ada Memet, kanthi lon-lonan jumangkahipun. Anggenipun malaksana risang temanten kakung saya cedhak saya cetha. Saya caket saya ngalinga. Panding pancorot pancorong busananipun risang temanten kakung ingkang sampun katingal lumebet wonten ing madyaning bahagia. Sinten to ingkang sampun kepareng malaksana ugi ambopong amondong wujudipun kayu klepu Dewandaru Jayadaru. Nenggih panjenenganipun kadang kaneman ingkang saged dipun wastani senopati sak kembaran. Ingkang sampun kepareng kanthi lon-lonan minggah wonten ing Sitinggil Binaturata ingkang sakmangke kepareng andherekaken tindak nyorisang temanten putri Kenya Ayu Vinasari SE
saged mandhap saking palenggahanipun keparenga kanthi lon-lonan badhe hamapak rawuhipun kang Raka garwa pebudayanipun pun bagus Lupi Daniarto. Keparenga pangringga Wirapita Swara saged kepareng hanggantos salah setunggaling bangsa arupi kebugiru kangge pangringing risang temanten saribit badhe kaleksanan tumapa ing adicara dawuh. Kanthi jemelenggunging ungling gongso kebugiru ingkang sampun dipun aturaken pangadi Wirapita Swara New Wahana Music. Katingal panjenenganipun Mbak Dian ingkang sampun kepareng hanya kati wujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirtawening tirta sekar. Ingkang sampun kepareng hamar titisaken risang temanten saribit ingkang tansah katingal samya abebalangan. Pun paripunaning risang temanten saribit anggenipun samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemu rose. Tumangkeping astanipun risang temanten saribit sinten to ingkang sampun katingal tinanggenah angrapal japa montor-montor umbul donga ugi ingkang sampun kepareng ambasuh tumangkeping astanipun kanthi tirtawening tirta sekar numijih pangadi busana saking keluarga Agung DMD Dian Mekartika Rasen ingkang kleresan den pandegani panjenenganipun Mbak Dian. Sak sampunipun risang temanten saribit kabasuh kanthi tirtawening tirta sekar tumangkeping astanipun risang temanten putri ingkang sampun katingal anjengku sumembah astanipun wonten ngarsa panjenenganipun kang Raka garwa pebudayanipun pun bagus Lupi Daniarto. Duh Kang Mas ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan bekti kula katur Kang Mas. Risang temanten kakung ingkang sampun kepareng sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga padha pecah saknalika. Pratandha risang temanten saribit pecah saking pangglewenting Rama. Pratandha risang temanten saribit pecah saking pangglewenting ibu. Mugi sak mangke saged manjing jroning pribadi. Sasampunipun paripurna risang temanten kakung anggenipun sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga. Ugi sasampunipun kanyang ayu anggenipun ambasuh samparanipun kang Raka garwa kanthi tirtawening tirta sekar. Mbok bilih sampun paripurna. Menika menggah titilaksana adicara ingkang salajengipun. Mugi Kang Rama dalageng ibu saged amboyong nak temanten saribit kanthi lon-lonan. Kang Rama dalageng ibu saged kepareng amboyong nak temanten saribit kanthi lon-lonan.
malaksana piniji minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepunden sepuh aji sepuh. Sindur pinayang pinayang kare tata tataning laksana den wersa nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awiyajining para ing maruta nenggih Ki Hajar Dewantara. Sak sampunipun Kanjeng Rama nampi wujudipun selindang kawung ingkang sinulam benang jani ingkang dipunaturaken pangadi busana diyan mekar dekorasi keparenga kanthi elon-lonan panjenenganipun Kanjeng Ibu saged amboyong nak temanten minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Keparenga kanthi lon-lonan panjenenganipun Kanjeng Ibu Marinah ingkang sampun kepareng kanthi lon-lonan amboyong nak temanten sarimbit saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh kanthi tansah katingal repepeh lengkeh anggenipun amboyong nak temanten sarimbit nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu tutno lakune wong tuamu yo nggir. Sak sampunipun panjenenganipun Kanjeng Ibu amboyong nak temanten sarimbit minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Keparenga panjenenganipun Kanjeng Ibu Marinah saged anglenggahaken putra putrinipun panjenengan wonten ing kursi gading dampar kencana. Mbok bilih sampun kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana. Mugi sak mangke panjenenganipun Kanjeng Rama Aulil Amri utawi ingkang mewakili sumrambah panjenenganipun Kanjeng Ibu Marinah semanten ugi panjenenganipun Bapa Tugianto dalah panjenenganipun Ibu Sumiati saged kepareng anglenggahi wonten ing papan palenggan ingkang sampun samekta. Setelah kedua mempelai diboyong oleh orang tua tercintanya menuju ke singgasana pelaminan. Kemudian wakil dari Bapak Aulil Amri beserta panjenenganipun Ibu Marinah dipersilakan untuk duduk di samping kiri putra putri panjenengan. Dikarenakan nanti akan dilanjutkan
karena akan dilanjutkan dalam arangan acara sungkem pangabekten utawi sungkeman. Risang temanten saribit katingal mandap sangking palenggahanipun. Kanthi lononan mandap sangking palenggahanipun panjenenganipun risang temanten saribit tansah katingal anjeng kusum membah astanipun. Duh Kanjeng Rama. Ngaturaken bekti kula konjuk Kanjeng Rama. Lan ngaturaken bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu. Rumangsa kadodok rasaning atiku nggir anakku kelorone cah bagus kelawan cah ayu. Eling crikala jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliding saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatining urip lan ngerti bekti marang wong tuamu. Anakku cah bagus kelawan cah ayu. Bungah rasaning atiku nggir tak tampa bektimu marang wong tuamu. Anakku cah bagus kelawan cah ayu. Nanging sing dadi piweling tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Bekti marang wong tuamu lan banjur bektiya ngarak sowan marang pisan kunggir. Kanthi jamlenggunging ungling gongso ketawang Sri Nalindra. Ingkang sampun dipunaturaken pangadiwira Pitaswara Nyu Wahana. Menika tasih dados nopang ringing risang temanten sarimbit ngleksanani tumapak ing adicara sungkem pangabekten. Saksampunipun Kanjeng Rama dalah ibu nggadahi piweling tumrape putra putrinipun kekalih. Saksampunipun andisi anggenipun manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Bekti marang wong tuamu banjur ngraswan bekti marang kadang pisan kunggir. Piweling tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Aja mbok bedak-bedake. Aja sira bedak-bedake endi wong tuwa lan endi maratuwa nggih. Wong tuamu ya tetep wong tuamu, maratuwamu ya tetep wong tuamu nggih. Rindoning Gusti Allah, rindoning saka wong tuamu. Mulane wong tuamu
bektenono bareng-bareng nggih. Rengkuhen bareng-bareng nggih. Sak sampunipun risang temanten saribit anjengku katingal sumembah astanipun. Boten sanes nyuwun tambahing berkah idilan pangestu dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Dalah Kanjeng Ibu. Mugi anggenipun risang temanten saribit lumebet lelumban anggenipun ambangun bali brayat bali wisma. Mugi sak mangke dados warga ingkang bagya mulya. Dados warga ingkang tansah atut runtut, adem ayem, lan mugi tansah tinebina sengkala, tinebina rubida, pinayungan kabegjan kamulyan saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Mbok bilih sampun paripurna risang temanten sarembet ngleksanani tumapaking adicara sungkem pangabekten. Menika menggah ndungkap titilaksana adicara ingkang salajengipun. Sak sampunipun risang temanten sarembet anglenggih wonten ing kursi gading dampar kencana. Mugi kepareng pangadibusana DMD Dian Mekar Dekorasi. Saged kepareng hamar titisaken titilaksana adicara ingkang salajengipun arupi kacar kucur. Adicara kacar kucur. Katingal panjenenganipun para widodari ingkang sampun kepareng malaksana minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Ingkang sampun kepareng hangaturaken kangge uburampe babagan ngleksanani tumapaking adicara kacar kucur. Kacar kucur. Tembung jawinipun kacar kucur ateges kacang kawak deli kawak. Wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugi nyanak. Kacar kucur wong liya dadi sedulur yen wis dadi dulur mugi ndulur. Mas Satyo Sugeng Kumpul. Kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugi nyanak. Kacar kucur wong liya dadi sedulur yen wis dadi dulur mugi ndulur. Nyawijining ati manunggaling ati. Setelah kedua mempelai paripurna melaksanakan dalam rangkaian acara kacar kucur. Kemudian nantinya akan dilanjutkan dalam rangkaian acara berikutnya setelah kacar kucur, tentu acara suap-suapan. Tembung jawinipun kangge tumapaking adicara samya adedulangan. Para widodari ingkang sampun kepareng hangaturaken kangge ubo ramping leksanani tumapaking adicara dahar kelimah dahar walimah. Ingkang saged dipun wastani Putri Dumas ingkang sampun kepareng minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Risang temanten sambit katingal samya adedulangan keng rokok andulang keng garwa. Semanten ugi kosok wangsulipun keng garwa kepareng andulang keng roko ingkang dipun wastani samya adedulangan. Menika miturut adat Widiwidana
mungging tiang Jawi nuninjih arupi adicara Kembul Bujana Andrawina. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsep panjenenganipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh. Kasepuhan ing talatah jalan Telenepura. Sak sampunipun paripurna risang tepaten saribit ngleksanani tumapak ing adicara kacar kucur. Adicara dahar klimah dahar walimah. Kembul Bujana Andrawina tuwin unjukan tirtawening ingkang sampun paripurna. Menika risang tepaten saribit ugi sampun paripurna anggenipun ngleksanani tumapak ing adicara bedak ingkung. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh. Mekaten menggah upacaraning dhawuhipun risang temanten sarimbit utawi adicara dhawuh sajaipun sampun paripurna. Bupil wonten kirang tatas titising basa. Bupil wonten galap kang sulipun anggen kula matur ingkang kirang nuju prana. Ing mriki kalonya agunging sih samudra pangaksama. Mekaten ingkang saged kula aturaken nuwun kawula nuwun. Oke. Terima kasih buat tim make up DMD Dian Makar Decoration. Terima kasih buat Koko, terima kasih buatnya Mas Eko, terima kasih buatnya DVS TV Wong Mujagawi. Terima kasih buat teman-teman yang bertugas di sana dari all krunya DMD Dian Makar Decoration yang tengah berkenan memberlangsungkan dalam satu rangkaian acara temu temanten pernikahan Mbak Vina Sari SE dengan Mas Lupi Daniarto. Dan terima kasih buat segenap relasi undangan. Setelah kita menyaksikan dalam rangkaian acara temu temanten, kembali lagi mewakili dari Ibu Amri ataupun Ibu Marinah, dipersilakan untuk bisa menikmati hidangan yang sudah dihadirkan, yang sudah dipersiapkan dari rekan-rekan panitia. Ini kebetulan masih ada satu atensi yang tertunda, permintaan dari Bang Waris, dan
Satu atensi dari Mas Nanang. Kebetulan ada ninggal katersenan, ada lewung dan kawin kontrak. Nanti Mas Nanang karena terbiasa nyanyi, jadi harapan saya nanti dimohon untuk bisa menghadirkan lagu tersebut duet dengan panjenengan. Untuk Septi Amora dipersilakan sekiranya bisa untuk langsung menuju ke sasana panggung. Masih ada 2 atensi, 4 permintaan lagu yang tertunda. Mas Kipli berikan spotnya dulu. Mbah. Tangi turu ya iso ngomong to, Nduk. Oh ya iso to, Mbah.